Bar mangkurat. Iya sembuh. Lho. Ngene iki entong tak tong. Nek kok kodho. Yo. Bojoku lho. Kae oh kae pasandukan ding ya. Tak kira joget ta anduke kayak ke mburi ngene kok. Siji. Oh tadi sik wae sing anu. Sing napa? Jawa nembang. Eh. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ra krungu kok nganggo gusun sistem lho ya bener bapake kae sudah rungon. Ora ya aku e krungu jenengan aman ta jelas kok. Jelas wae. Ya, sing mas iki. Eh? Oh, ten kok, Pak. Lagi malah sing kare dhewe ra jelas lho. Tes sing jelas aku meneng wae. Jelas wae. Sik. Ayo. Nggih, kula, Pak. Kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi, Mam? Lewat dalan. Oh, ayo sing ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis, ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam piro? Jam 7. Jujur ngendi? Mriko niku. Wis kanu lho. Eh? Ah. Kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye, Jal? Ya krungu ora? Ora. Kowe berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Oh, hae hae wae. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan ini jam piro? Jam 7. Karo bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujur kono to? Nggih. Wis mamur to? Sampun. Ayo sing ngono kuwi lek kowe. Aku wis cetha kok. Ayo nek karo kowe cetha. Kowe tekan ini jam piro, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujur kendi? Mereka niku? Wis mamur. Mpun. Karo ngomong sini. Eh? Ah. Ah. Berarti budek mbak. Eh. Piye? Ah piye? Kowe iki nyeluk dalang kok. Eh. Lah. Mbok sisan. Wuh. Terus aku lemo. Mana? Pak melet barang. Ya men. Ya. Orang melet jokon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek aku ya paham ta, Yu? Omong aku mau paham. Eh jenengan nek omong kalih Ayu kula ya paham. Eh? Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya? Aku iki upu pengmu iki apa, Yu? Budek. Ora ya. Lah kok ora? Ora sah ngono, wis pokoke wis diseseni piye akeh. Ha. Nek kowe iki pancen sudo rungon. Ya kau ini orang apa-apa, nek le ayu, ayu ning budek. Eh, sana ini sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ngelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Tong tong teng teng tong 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 teng tong tong blang blang blang. Eh, Dian. Biar nek kaget, biar rasanya. Orang biar, biar. Masa lah. Biasa aku nek kaget. Orang dak dikduk mana? Rak, ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok kulino beda ro bayanganku. Maksudnya piye? Beda bayangannya piye? Wis kayak nembang rasa kok kayak ngomong.